Iya. Ronaldo. Heeh. Wong Jawa apa dudu? Wong Jawa ya. Dudu kowe. Iya, kok iso ngomong Jawa piye? Aku enggak tadi aku nyekar kowe lho. Nang kono nang Jawa pirang-pirang. Heeh. Terus wong Jawa pirang-pirang nang kono kancaku sing barang. Oh. Terus aku sing aku mlaku karo wong Jawa. Mangan karo wong Jawa, turu karo wong Jawa. Jawa. Iya iya iya. Itu. Sajane kowe dudu orang Jawa? Eh? Sajane kowe wong Hindustan to? Iya Hindustan. Keling-keling ya. Keling-keling. Oh, tapi kancamu Jawa-Jawa. Jawa ya, iso. Kemangane apa wong Jawa? Wong Jawa sing barang. Apa? Gule. Gule. Apa bakmi, apa soto, apa sing barang to? Ayo. Yo yo. Ya. Ngono ya? Iya. Turu karo wong Jawa barang. Iya, barang. Nuruni wong Jawa turu karo wong Jawa. Ngombe bedang karo wong Jawa. Iya iya. Ngomangan melakukan pawon barang kok. Oh iya. Wah. Apa ya? Oh iya. Wah, wis tenan iki, Pak iki. Ya wis aku tak crito karo wong Jawa ya. Oke, wah, mesti seneng ro wong keling iso guneman Jawa. Iya, iso. Iso ya? Ene wong kowe ngerti ya. Ene wong Jawa teko Indonesia barang. Iya. Teko vakansi nang kene. Iya. Karo Garuda ya. Hmm. Terus wong itu kono kene. Iya. Yeah. Sepeda ya. Iya. Yeah. Sepeda kene. Terus ngomong karo aku. Iya. Yeah. Kuwi iso ngomong Jawa. Iya. Yeah. Yeah. Asu iso ya, ana wong Jawa kira-kira nang kono Suriname. Iya iya. Iso ngomong Jawa nang kono. Iya iya iya. Suwun Pak ya. Wah, mantep iki. Iya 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 Pak Basur ya Pak. Hari berganti angin tetap. But